Bismillahirrahmanirrahim. Kala wingi sampun dipun bahas sareng-sareng perkawis napa qatlu khata. Nggih. Nah, pembahasan kemarin kita ulangi lagi bahwa bab qatl, bab al-qatlu atau pembunuhan niku terbagi menjadi dua. Yang pertama disebut qatlul mubah. Disebut apa? Mubah. Qatlul mubah. Qatlul mubah niku mboten berarti terus boleh membunuh mboten. Sing diarani qatlul mubah wingi nomor setunggal napa? Al-qital. Fil qital, pembunuhan tapi tidak apa diniati karena apa? Di dalam keadaan berperang. Karena sebuah keniscayaan ketika perang kok terus orang mateni misalnya, kira? Tuh. Yang kedua, qatlul mubah dalam apa? Tahkim menghukuman misalnya kayak mengeksekusi kisos dan lain sebagainya. Maka itu diperbolehkan atau misal dalam sebuah pengadilan terus kemudian ada keputusan hukuman mati. Entah niku eksekusinya seperti apa, selama si algojo kuwi mau petugas yang ditugaskan untuk mengeksekusi terpidana hukuman mati. Masa terdakwa isian hukuman mati. Terpidana hukuman mati. Nah, eksekutore kuwi tidak dikategorikan membunuh. Karena apa? Mengikuti hukum aturan. Makanya pitahkim niku wau masuk kategori al-qatlu al-mubah. Sing nomor kali wingi napa? Al-qatlu al-mamnu. Pembunuhan yang tidak diperbolehkan utawa disebut al-qatlu al-haram. Pembunuhan sing haram. Pembunuhan yang haram terbagi menjadi 3. Terbagi pinten? 3. Wingi sing pun dibahas ayat yang kemarin, wa makana lil mukminin ayyaqtula mu'minan illa khata'a. Ayat yang kemarin. Itu berarti jenisnya apa niku? Qatlul khata. Jadi pembagiannya ada 2, qatlul mubah, qatlul mamnu. Qatlul mubah ana kalih qital kalih tahkim. Qatlul mamnu wonten 3. Nomor setunggal disebut apa mau? Qatlul khata. Qatlul khata ki apa? Melakukan sesuatu yang boleh, misalnya latihan nembak. Latihan nembak nang lapangan iki banyu biru ngono lho. Kira latihan nembak kan jane wis aman jane. Lah kok ujuk-ujuk misal ana kohmul nggo walesan lewat mriku. Tentarane latihan nembak, dhuwur ngertine nembak latihan, mesti latihan kan wonten peragane niku. Jebule sasarane kena kohmul is dead. Nah, maka itu bukan misale. Maka niku sing diarani qatlul khata. Utawa napa? Ana kepala desa. Ya. Kepala desa wis ngerti kepala desa kuwi nek dalane rusak bolong-bolong, jeglong-jeglong. Lah kok kepala desane isih meneng wae. Tidak ada maksudnya durung ditata. Keraten mungkin durung ana duwite apa wis ana duwite tapi isih ngenteni kosek. Terus wonten kejadian. Kohmul mlaku glong tiba mati misale. Nah, itu kan berarti kepala desa dianggap pembunuh tapi pembunuh khata. Iya, masuk ini. Nah, makane akhirnya napa hukuman tiap pembunuhan pasti ada hukuman meskipun qatlul khata, meskipun pembunuhan yang salah. Nggih, qatlul khata. Wis gak sengaja, gak ngerti salah. Nah, niku mesti salah artinya karena tidak ada keinginan membunuh dan tidak ada bayangan terjadi pembunuhan. Tapi adanya pembunuhan itu gara-gara lalai. Makanya kemudian ada hukuman.
Hukuman sing pertama niku napa? Hukuman sing hubungane karo hae Allah. Allah. Apa wingi? Kafaroh. Kafar tobat riyen tobat kalih Kafaroh. kafarot. Kafarote napa? Tahun mutabi'in sahreni. Awale niku membebaskan Budak. budak karena sudah nggak ada budak, akhirnya Tahun. puasa syahro ini mutata biaini 2 bulan berturut. Itu hak Allah yang harus dipenuhi. Meskipun tidak di negara Islam. Harus dipenuhi. Yang kedua, hukuman yang berkaitan dengan hakul adami atau hak menungso. Nomor setunggal apa? Karena qatlul khata maka tidak ada kisos, enggak ada kisos. Wontene namung napa? Diyat mukhafafah. Diyat sing ringan. Diyat sing ringan niku napa? Jika laki-laki maka diyate 100 unta. Artinya jika yang terbunuh laki-laki maka 100 unta. Dia terbunuhnya. Ada yang mengatakan yang terbunuh, ada yang mengatakan yang membunuh. Nah, anggap aja gampangannya berarti membunuh terbunuh lanang. Mukminan. Kira syaratnya wingi kan kudu mukmin. Nek ora mukmin mboten saged. Nek ora mukmin wingi kan wonten 3 kira kasus hukum. Nomor setunggal kurbane mukmin dari keluarga mukmin. Sing nomor kalih kurbane mukmin dari keluarga non mukmin plus memusuhi Islam. Nggih, plus memusuhi Islam. Maka yang pertama tadi ya, yang pertama tidak ada hukuman hak manusia. Ya. Nah, napa korbane qatlul khata niku mukmin dari keluarga mukmin. Hukumannya apa? Hukumannya tetap memerdekakan budak utawa poso syahro ini mutata biaini dan diyat mukhafafah. Tapi kalau keluarganya atau keluarga korban merelakan, tidak ada hukuman yang hakul adami. Mahfum? Wingi nggih. Nek nomor kali korbane mukmin dari keluarga yang non mukmin dan memusuhi Islam. Nah, hukumane apa? Hukumane memerdekakan budak mukmin. Memerdekakan budak mukmin. Nek gak ono budak mukmin ya tetep poso. Nah, 2 bulan berturut-turut. Ono diat mboten? Mboten karena keluarga korban memusuhi Islam. Nomor 3, kurbane mukmin atau muslim. Keluargane bukan mukmin atau bukan muslim. Keluargane non muslim, tapi kurbane kurbane muslim, keluargane tidak muslim, non muslim tapi tidak memerangi Islam, tidak memusuhi Islam. Maka hukumnya sama dengan sing nomor setunggal. Haku adami. Lah hakul adamine diate pinten? Nek lanang 100 unta, nek wedok 50 unta. Untane jenise napa? 5 niki. Cara 100 jenise ana 5. Nggih. Soale mangke beda karo qatlul amdi jenise. Nek qatlul khata jenise, jenis untane 20. Nggih, 20 betina unta berusia 1 tahun. 20 betina unta usia 2 tahun. Ojo 20 tahun. 20 unta jantan usia 2 tahun. 20 unta betina usia 3 tahun dan 20 unta jantan usia 4 tahun. Nek cara 100 niku. Nek cara 50 berarti separo nih, 10. Mahfum nggih? Nah, iki ngelingke soalnya ini sudah ditulis toh. Nah, terus diberikan boleh dicicil apa mboten? Selama 3
tahun. Boleh dicicil selama 3 tahun. Sing nanggung denda diat niki wau dia sendiri atau boleh patungan sama keluarga? Boleh. Ya, apa jenenge, dan keluarga pun diwajibkan ikut nguruni kanggo bayar diat. Niku hakul adam. Tapi nek misale keluarga korban kuwi ngiklaske, ya wis gak usah bayar diat, wis gak usah bayar denda, pancen wis takdire, berarti damai, tidak usah membayar diat. Kuncinya berarti di keluarga korban. Mahum nggih? Oke. Nah, sakniki sing nomor kalih. Sing nomor kalih. Nek wingi Sibul Amdi pun dibahas dereng. Sibul Amdi wingi dereng dibahas ten pembahasan iki berarti mangke. Dan pembahasan sing niki. Bismillahirrahmanirrahim. Waman lan sapane wong yaktul mateni sapa wong. Yaktul mateni sapa man. Mukminan ing wong mukmin. Tapi muta'ammidan khale sengaja. Khale sengaja. Biayak sidak lawan yen to nyejo sapa wong. Utawa biayak sidak lawan yen to nyejo sapa man kot lahu ing mateni mukminan. Kot lahu ing mateni mukminan. Bima kelawan barang yak tulu kang mateni bima kelawan barang yak tulu kang bisa mateni apa ma yak tulu kang bisa mateni apa ma goliban ing dalem kaprahe utawa lumrahe aliman hale weruh sapa man bi imanihi kelawan imane mukmin. Hale imane mukmin. Jadi yang diarani qatlul amdi, pembunuhan yang disengaja, itu seseorang memang nggadai kosdun, unsur kesengajaan. Dia pengen membunuh seorang mukmin dengan alat yang memang bisa digunakan untuk membunuh. Nah, jadi wis ono kesengajaan. Sudah ada kesengajaan. Nah, kesengajaan ini dilakukan dengan menggunakan alat. Padahal yang dibunuh tadi yang apa ya, korbane kuwi mau bukan orang yang menyerang. Kira? Tidak orang yang menyerang. Artinya ngene, ana wong mukmin mbok krana padu, mbok krana tukaran apa, yang penting bukan dalam kondisi perang. Mbok gara-gara apa akhirnya napa? Si man niki wau membunuh seorang mukmin dengan alat. Alat niki maknane luas. Ojo dimaknani alat iki mung peso, linggis, palu, paku. Mboten, ora mung niku tok. Termasuk alat ten mriki adalah misalnya koyok santet. Utawa kaya sing ditakokke Kang apa? Kohmul wingi. Apa ki jenenge? Sing wingi ditakokke iki? Bulian. Ya tahu? Bulian, pembunuhan karakter, suntikan, mateni nggo suntik obat, setruman. Niate memang orang menyetrum iwak, nggawa setrum iwak tapi niate nyetrum koncone. Wah, mumpung iki kan ngono. Nah, termasuk di dalamnya bunuh diri, mateni awake dhewe iki termasuk qatlul amdi. Mulane dosane dosa gedhe. Bullying yang ngoten, meskipun bullying itu terjadi lewat komentar. Jenengan teko anut-anutan. Misal ya. Misal ada seorang pejabat. Jane pejabatnya ya salah. Wong korupsi pertama, ya. Nah,
Sampean wis pol-polan wong bendina sampean iki tukune pertamak. Soale apa meh gaya. Wah, sepedaku tak isi pertamak iki suarane halus. Enting mlayune banter. Jebule pertalit sing ora antri. Kan padha wae jane. Jane padha wae. Wis kadung wah aku tiwas sombong nek kanca. Jebule aku diapusi. Terus jenengan ngopo? Misale jenengan terus nyantet sing korupsi kuwi utawa mbuli lewat media sosial. Akhirnya sing korupsi nopo beban mental, karakternya terbunuh. Yuk gantung diri misalnya bunuh diri. Yang dilakukan komul kuwi mau meskipun baik niatnya termasuk qatlul pembunuhan sing bisa ngojo wong sing ngojo mbuli ki ben ndang mati kok. Qatlul amdi. Niku qatlul amdi. Lho hukumane qatlul amdi napa? Wa may yaqtul mukminan muta'ammidan fajazauhu mongko utawi piwalese man iki man yaktul mukminan muta'ammidan jahannamu iku neraka jahanam khalidan hale langgeng fiha ing dalem jahanam. Jaza niku apa ya balesan dari Allah atas orang yang membunuh karena disengaja niku jahannamu khalidan fiha. Neraka jahanam yang kekal di dalamnya. Lho kena apa kok kekal di dalam neraka? Karena membunuh orang dengan sengaja termasuk minal kabair dosa sing gede. Mula aja sithik-sithik. Awas wis santet kowe. Omongan kaya ngono kuwi engko nek dilalah kok kelakon tenan. Masuk kategori amdi. Wong salah wong omongke dengan sadar. Wong kok mayak kaya ngono pateni ra ini. Misale lho, wong Jawa Timuran kan biasa kaya ngono kuwi. Lah kok ternyata apa? Dek akhirnya apa jenenge terpicu untuk membunuh. Repot. Jahannamu khalidan fiha. Selamanya di dalam apa? Di dalam neraka. Sing nomor kali wa ghadiballahu alaihi. Gusti Allah akan memurkai dirinya. Orang yang membunuh tadi akan mendapatkan murkane Gusti Allah. Wa ghadibalan murka sinten Allahu Gusti Allah alaihi ing atase man aiman yaktul mukminan muta'ammidan. Niku nomor kalih. Wah nek dimurkai Gusti Allah ya wis. Berat niku, berat tenan. Wala anahu tur nglaknati sinten Gusti Allah hu ing man aiman yaktul mukminan muta'ammidan. Maknane napa? Abadahu ngedohake sinten Allah hu ing man min rahmatihi saking welas asih Gusti Allah. Saking welas asih Gusti Allah. Gak bakal napa tidak akan pernah memperoleh mendapatkan rahmati Allah, kasih sayange Gusti Allah. Iku nomor pinten wau berarti 3. Nomor sekawan wa a'addalahu. Wa a'addalan nyawesake sinten Gusti Allah. Lahu marang man aiman yaktul mukminan muta'ammidan. Adaban ing siksa aziman kang perih finnari ing dalem neraka. Mboten mung kekal di dalam neraka jahanam tapi ya disiksa, ya obok-obok, diulek-ulek ngono di delep-delepke. Cek-ceke ngono. Ya kaya awak dhewe nek ngerti kohmul ngono lah pingine kaya apa kemeplak, kemetak ngono kuwi. Misale. Niku wa adalahum alahu adaban azima. Wa hada utawi ikilah pengendikane Gusti Allah rupane jazauhu jahannam ila akhir. Cara maknane ngoten.
Wahada utawi ikilah pengendikane Gusti Allah rupane fajazauhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba alaihi wa la'anahu wa atalahu adaban adima. Tapi teko digawe utawi ikilah pengendikane Gusti Allah fajazau jahannam ila akhir muawalun iku den takwil dikira-kira iman kelawan wong yastakhilluhu kang amrih ngalalake sapa wong hu ing kotel au bi anna hada utawa kelawan setuhune ikilah napa ikilah pengendikan fajazauhu jahannam ila akhir jazauhu iku piwalese wong iku piwalese man yaktul mukminan muta'am midan injuzia lamono den wales sapa man yaktul mukminan muta'am midan lamono diwales soalnya napa kok lamono diwales soalnya kabeh niku hak prerogatif Gusti Allah wong qatlul mukminan muta'ammidan atau qatlul amdi niku ya tetep wonten hak Gusti Allah wonten hakul adami hak Gusti Allah nek qatlul khata ngono insyaallah tobat niku ya tetep diampuni karo kafarat cukup lah nek kaya ngeten iki nek qatlul amdi wah bakal ki mau jahanam dilaknat digodhop disik so, nek Gusti Allah memang kersa nyik. Ora Gusti Allah misale pengen ngampuni gara-gara apa ya Allah, iki qatul amdi jane tapi qatul amdine niku krana apa mungkin krana dhek pengen terbebas dari ancaman. Akhire sing ngancam dipateni ni awake wis kuru urip dhewe ra ndek dhuwit, mungane akeh ra duwe sego misale. Wan sapa ngote rahmate Gusti Allah niku. Oh, jembar kok. Mulane ten mriki saking ati-atine Simbagi Musonep dalam menafsiri ana tulisan injuzia. Wala bid'alan ora ninggal sinten Gusti Allah. Lan ora ninggal sinten Gusti Allah fi khulfil wa'idi ing dalem apa iki jenenge fi khulfil wa'idi ing dalem sulayane pengancem ing dalem ngenut burine pengancem-ancem utawa ing dalem sulayane pengancem-ancem liqaulihi krana pengendikane Allah Subhanahu wa taala wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha rupane dawuh wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha maknane wa yaghfiru lan ngapura sinten Gusti Allah ma ing dosa duna dzalika kang ora atau kang liyane mengkono madkur minasyirki mengkono madkur minasyirki liman marang wong yasau kang kersa sinten Allah ing man maknane ngeten Gusti Allah niku kenging napa kok injuzia kenapa kok lamun kersa mereka baru dibales kaya ngono kuwi soale Gusti Allah itu tidak akan pernah mengingkari janji. Loh kenapa? Karena Allah pernah berjanji dalam ayat Al-Qur'an yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Gusti Allah itu bakal atau akan memberikan ampunan. Allah itu pasti memberikan ampunan kepada hamba-hamba yang berdosa selain dosa syirik. Selain dosa syirik. Nah, berarti pembunuhan kan dudu syirik. Makanya sampai wonten qaul bahwa apa?
peringkat dosa besar nomor setunggal kuwi syirik, pembunuhan itu adalah dosa besar kedua setelah syirik. Dosa besar kedua. Berarti masih ada harapan ampunan dari Allah. Lah nek wis syirik wis ora ana ampunan. Soale wis ngakoni pangeran liyane Gusti. Gusti Allah lah menjaluk ampunan sapa Gusti ora mbakoni. Ya. Ibaratnya kaya mau lah. Misale awak dhewe apa kumpul buka nggone Mbah Topo. Lah kok sadurunge buka ora ngakoni sing duwe sego kuwi Mbah Topo misale. Misale. Tenan, Mbah. Tenan, Mbah. Ora ngakoni nek duwe sego karo lawuh kuwi Mbah. Apa teko diomongke, wah iki ora Mbah Topo ki sing duwe. Gusti Allah sing duwe. Misale teko guyon kaya ngono, Mbah Topo pireng kira-kira ikhlas apa mboten? Mboten. Iku dosa syirik ngono kuwi. Ibarate kaya ngono. Halal darahnya berarti. Syirik aduh. Iya, misale. Nggih mulane nek syirik kuwi apa ora iso diampuni. Hake Gusti Allah niku hukumane bertumpuk-tumpuk kaya ngoten kuwi mau. Lah nek qatul khata kan mboten dijelaske wingi. Nggih ta? Soale apa? Ya mung hake Gusti Allah ki awakmu tobat karo bayar kafarat rupane mudekake budak nek ora iso ya poso rong sasi berturut-turut. Lah nek qatul amdi diweden-wedeni riyen. Iki soale apa? Biar kita tidak gampang membunuh. Mula biar kita terbebas dari empat pinten mau. Jahannam, khalidan fiha ghadibullah, la'anahu wa a'addalahu adaban azima. 4. Agar kita terbebas dari 4 tadi, hak Allah harus dipenuhi apa taubatan nasuha. Orang mung tobat tok, tapi taubatan nasuha. Berarti bar tobat ora mung mboten baleni, ora mung mandek, tapi setelah tobat dia kemudian melakukan kebaikan yang lain. Bahkan kebaikan kepada keluarganya juga, kebaikan kepada Allah ngibadahi ditingkatke. Itu taubatan nasuha. Plus tetap bayar kafarat. Kafarate yo iku raqabah merdekake budak. Kok enggak ada? Yo tetep poso sahro ini mutata biaini. Niku hak Gusti Allah. Kenapa kok dibedakake nek hak Gusti Allah wajib dipenuhi soalnya. Wajib dipenuhi. Baik itu dasar hukume negara itu demokrasi ataupun dasar hukume negara itu negara Islam. Nek hak menungso niku kan pertama harus mengikuti dasar hukum negara. Nek ora dasar hukum negara Islam yo gak iso diterapke. Sing hakul adami wae lho. Soalnya ada undang-undang tersendiri. Nah, terus niki hakul adami tenggene qatlul amdi. Jika negara itu negara Islam maka diterapkan yang pertama hakul adami itu baru lunas ketika kisos. Kisos ya apa? Kisos niku nek memang dia membunuh maka harus itu kisos. Tapi itu harus diterapkan di negara Islam. Kalau negaranya seperti kita demokrasi aja dipaksake wong ada hukum negara ati Allah wa ati Rasul wa ulil amri minkum wajib taat di ulil amri. Maka kisos tidak bisa diterapkan. Lho nek mung urusan diat, misale kok wis dihukum karo penjara, keluarga isih urung trimo. Ah iki ikhtilaf, tapi kaul yang sahih niku keluarga berhak menuntut diat. Berhak, karena hakul adami urusannya kan karo keluarga. Ora karo hukum. Tapi cara misale wis dihukum akhirnya nopo gak usah bayar diat ya monggo tapi kan isen duwe dosa secara adami tenggene keluarga mboten ikhlas malah nek kudu ana rundingan piye ikhlase kuwi mau. Nah nomor setunggal apa mau berarti kisos
Mulane ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatla. Nah, fil qatla. Niku kisos niku ayate. Loh, kisos ini ya kan untuk apa? Untuk negara Islam. Iku wae lho. Niku mawon lho, negara nggak boleh langsung mengeksekusi. Contoh misalnya nang Arab ada pembunuhan. Terus dilaporke akhirnya ditangkap. Negara kan langsung memutuskan hukum kisos. Tapi sebelum eksekusi, negara wajib bertanya kepada keluarga korban. Apakah kisos ini diteruskan? Ataukah kisos ini tidak diteruskan? Kalau kisosnya diteruskan, wis tinggal dia meninggal berarti yang membunuh itu. Leren, mandek. Tapi ketika keluarga mboten usah dikisos mawon. Mboten usah dikisos mesake. Nah, maka apa? Negara wajib menjatuhkan hukuman diyat mughalladah. Nek mau kan mukhafafah nek khata. Nek iki diyat mughalladah. Lho soalnya nek wis dikisos ya ora mungkin didiat wis mati. Gitu. Makanya keluarga harus dijak rundingan. Oh, wis gak usah dikisos, diat ae berarti bayar diat tapi diate mughalladah. Lho diat mughalladah niku pinten? Diat mughalladah jumlahnya sami. Kalau korban laki-laki jumlahnya 100, kalau korban perempuan jumlahnya 50, tapi jenis ontone sing beda. Jenis ontone beda soalnya nopo? Jenis ontone kuwi terdiri dari 3 jenis. Nek wau pinten? 5 jenis. Nek niki 3 jenis. 30 unta hikoh. Hikoh niku unta usia 3 tahun. 30 unta betina usia 3 tahun. Yeah. Yang kedua 30 unta jadaah. Jadaah itu betina apa jantan? Jantan. 30 unta jantan usia 4 tahun. Nomor 3 40 nopo? Binta khalifah. Unta betina. 40 unta betina. Usia pinten berarti? 40 unta betina usia 2 tahun. Ya meh podo pintu labun. Yes. Berarti 40 30 30. Niku jika korban laki. Kalau perempuan ya separone, ngoten mawon. Terus yang membedakan malih kali qatul khata, qatul amdi niki apa? Denda tersebut ditanggung dirinya sendiri. Keluarga tidak berkewajiban dan tidak boleh membantu. Cara ngewangi ya ngutangi berarti wajib nyaur utang. Nek khata wau kan keluarga wajib bantu. Keluarga niku ahlul waris. Lah nek niki ahlul waris gak oleh bantu-bantu. Cara misalnya bantu ya hitungane utang. Soalnya qatlul amdi. Jumlah diat ini jumlah minimal. Jumlah minimal. Ketika keluarga korban tesih durung terima misalnya dibayar iki kok njaluk luweh akeh, berarti yang dijadikan keputusan adalah keluarga korban. Makanya kadang suwering nyuwun sewu dulure dhewe sing dadi TKI ten Arab Saudi niku lho. Kadang dijebak majikane, kadang majikane memang nakal, nggih ta?
Meh nakal lha piye wong pembantu dianggap koyok budak. Wedoke ngerti hukum. Wah iki aku meh digrepe-grepe meh digrayangi akhirnya berontak. Berontak tukaran jenenge wong tukaran ngono botol misale utawa ana kursi diantemke majikane akhirnya mati. Lho iku kan kotrul amdi. Nek wis kaya ngono kedutaan mumet. Soale napa? Siji ngrembug kisos. Soale hukumnya langsung kisos. Nek gak dirembug kegagalan kedutaan. Soale napa mesti kok dipaido wong sak Indo. Nek sawu dadi kedutaan kok ora gelem melindungi ngene-ngene padahal yo abot ngoten niku. Rembukan akhirnya. Sadurunge diputuske hakim rembukan karo keluarga. Lho jenenge wong Arab ki sifate kaya ngono kuwi. Gitu. Sifate wis kemaruk, keras kepala sakarpe. Apalagi rata-rata wong sugih Mekah kuwi wong sing ora berpendidikan jenenge. Utawa pendidikane umum bukan pendidikan agama. Jadi gak ngerti hukum. Akhirnya sakarpe dhewe jeplake. Ya wis ora usah kisos, tapi njaluk denda sekian. Padahal cara diat mungkin diatnya wis wabot lho iki 100 unta kira-kira cara duit. Nggih ta? Unta setunggal mawon anggap sapi pinten sapi. Selawe unta paling ora sak dhuwure sapi. Nggih ta? Tapi nek ten mriko ya larang sapi malah timbang unta. Tapi nek rega-rega ten mriki lah anggap ae 40 juta misal. 40 juta nek ping 100 pinten wis? 4 miliar. Kuwi kadang asal jeplak njaluk denda 10M misalnya. Dirunding malih. Nek isih kekeh di hadapan pengadilan berarti wajib mengikuti korban meskipun salah korbane, nggih ta? Meskipun salah. Wah akhirnya ya bingung sing membunuh ki jenenge WTKI ya ora patek. Cara nyuwun sewu, dia kesana kan untuk kerja. Isih kon golek duit kaya ngono. Isih kedutaan ngewangi. Padahal nek cara diat ngono jane ya ora oleh ngewangi. Lah iki anggap ae hadiah kan saged. Nek wis akate hadiah kan berarti boleh wong hak milik kan akhirnya. Wis kaya ngoten. Mulane dadi tenaga kerja niku perjuangane luar biasa. Luar biasa. Sing nek negara-negara kaya ngono, ya kadang ana tenaga kerja sing sakarepe dhewe. Dadi TKI malah pegatan akhirnya. Gara-gara selingkuh. Repot ngoten kuwi. Pancen wong kerja iki warna-warna pokoke. Warna-warna. Tapi terakhir ketika korban mengikhlaskan, ya wis diate gugur. Tapi apa ya ana korban sing ikhlaske nek memang kuwi amdi disengaja. Koyoke ya gak bakal mungkin. Ya gak bakal mungkin. Cara ana lho 1000 siji berarti memang wali tenan kowe. Cara wonten. Nggih. Lho kene napa kok cara wonten wali tenan lho? Soale iki kisah nyata. Habib Umar bin Salim bin Hafid Yaman niku abai beliau. Abai beliau. Jadi Habib Salim niku kan ditahan teroris terus dibunuh karo teroris. Loh, beliau paham, beliau ngerti. Tapi teroris kuwi suatu saat setelah beberapa puluhan tahun lebih. Nah, niki kan ditangkap karo negara. Negara minta pertimbangan, iki dieksekusi piye iki? Miturut keluarga. Itu keluarga. Loh, keluarga Uman jawab pripun? Kita sekeluarga sudah mengikhlaskan, memaafkan. Karena dia teroris urusannya wis karo negara. Nek jenengan tanya keluarga memaafkan. Kalau masalah hakul adami. Tapi nek negara kan teroris kan tidak hanya membunuh keluarga saya, keluarga yang lain pun harus ditanya. Nek memang kangelan menanyai satu-satu keluarga ya teko ditetapkan hukum negara kisos. Lho, nek kuwi wali tenan iso kaya ngono. Padahal wis nyata-nyata ngerti qatlul amdi. Ngono jarang banget pokoknya. Nah, niku hakul adami qatlul amdi. Wa ani bin Abbas lan kaceritake saking Ibnu Abbas
Annaha ing setuhune ayat iku ala dohiriha ing atase dohire ayat. Wa annaha lan ing setuhune ayat nasikhatun iku nasah utawa menghapus li ghairiha marang liyane ayat min ayatil maghfirah saking pira-pira ayat maghfirah. Miturut Ibnu Abbas ayat ini dimaknani dohire ayat. Dohire ayat itu tegese napa? Ya wis memang jazae apa jenenge hukumane niku wau nek donya ora iso ganti hukuman. Hukumane nang akhirat. Soalnya apa ayat iki dihapus dinasah dengan ayat maghfirah Gusti Allah. Ada yang berpendapat seperti itu. Nah, niku terus wa bayanat lan mertelaake kula waca riyen penjelasane wau sampun. Wa bayyana lan mertelaake apa ayatul Baqarah apa ayat surat Al-Baqarah iki anna qatilal amdi ing setuhune wong kang mateni krana disengaja yuk talu iku den pateni bihi utawa iku dikisos bihi sebab qatlu. Wau mau dijelaske wa anna alaihi lan setuhune iku tetep ing ngatasé qatilal amdi adiyata faile inna faile anna adiyata apa diat in ufiya lamun disepuro saka kisos anhu ing ngatasé qatilal amdi wasabaka lan wis dingin apa kadruha apa kira-kirane diat hitung-hitungane wis disebutke mau iki ten kene surat Al-Baqarah soalnya nggih wonten sing biyen kae. Wa bayanat lan mertelaake asunatu apa sunnah anna bainal amdi ing setuhune ing dalam antarane mateni kang den sengaja wal khoto'i lan mateni krana luput apa kotelan faile anna apa kotelan apa pembunuhan yusama kang den arani apa kotelu sibhal amdi ing kotelu sibhil amdi. Pembunuhan yang ketiga berarti khoto amdi yang ketiga napa sibhul amdi. Lah qatlu sibhil amdi napa sing diarani qatlu sibhil amdi? Sing diarani qatlu sibhil amdi wa huwa hale utawi qatlu sibhil amdi iku ayak tulahu yen to mateni sapa man hu ing mukmin bima kelawan barang layak tulu kang ora bisa mateni goliban ing dalem lumrahe. Nah, jadi qatlu sibhil amdi itu apa? Dia memang sengaja berbuat jahat. Sengaja berbuat jahat. Ngeng jane ora pengen membunuh, mung berbuat jahat. Kan beda berbuat jahat karo membunuh. Misal jenenge si A mau merampok orang, begal wong. Niate ora mateni, begal nyolong duite. Tapi syaratnya malih orang nganggo alat sing biasa membunuh. Nek nganggo alat sing biasa membunuh berarti masuk amdi. Arep begal, tapi begale misale nggawa napa? Nggawa sendok. Ayo silakan ngene, tapi sendok yang digawe misalnya. Utawa jenengan pengen berbuat jahat mukul. Memang pengen jahili koncone. Mukul nganggo gedang sisan. Lah kok pas dipukul kuwi mau mati. Utawa ngancam membunuh tapi dengan alat yang tidak digunakan untuk membunuh. Utawa ngancam membunuh dengan pistol sing asline kosong. Menurut keyakinane dhek jebul isih ana pelurune. Ngomong ngancam tok, ora niat mateni. Nyolong bank, ngerampok bank, ngancam nggo pistol sing ketoke kosongan. Menurut keyakinane dhek lha kok jebule isih ana isine. Tiwas dor mati. Nah itu masuk sibhul amdi. Sibhul amdi. Hukumane napa? Hukumane fala kisos mongko ora ana kisos iku maujud fihi ing dalem qatlu sibhil
amdi. Hukuman hae Gusti Allah tetep taubat nomor tunggal plus nomor kali kafarot. Kafarote napa? Padha itku raqabah merdekake budak utawa puasa 2 bulan berturut-turut. Lah hae menungso hakul adamine napa? Fala kisoso, tidak ada kisos. Tidak ada kisos. Tapi baldiyatun balik wajib bayar diat kal amdi koyok kotrul amdi fis sifati ing dalam sifate. Berarti diat